Kacang mangsa ninggala lanjaran déning Suparti, panjabar semangat nomer 52. Kaya sinambar gelap luput, wong loro lanang wadon sing lungguh kursi dawa, padha sakala njumbul. Malah Sunyata sing tangane nyandak gagang gelas kopi sing siap diseruput sakala ngregeli ceblok. Kopi manget-manget kuwi ngguyang celanane. Dene Halimah kringete metu brol-brolan sak jagung-jagung. Mripate mencereng tajem, nyawang ana anak wadone sing pancen sweet 17. Bola bali unjal napas, bola bali dadane dielus-elus kanggo ngurangi rasa nyeri ing iga-igane. Kowe pancen bocah ndablekokan, didhawuhi wong tuwa mung dianggep kaya angel lalu wae. Lah saiki lagi krasa kowe. Njur yen kowe wis bendang ngono kuwi piye? Keprungu suarane Sunyata antep. Raine uga mangar-mangar kaya sing wadon. Hah, ya dijaluk tanggung jawab ta Pak, mosok diumbarke, rak kepenaken. Saurane Halimah etes, temene lara atine yen anak wadon oleh ngedhekake dhisik diuneni bapake blendang. Kuwi klebu tembung saru, ora pantes diucapke wong tuwa marang anak. Nek ngonone tah iya Bu, ora dijaluk tanggung jawab. Tak kira dheweke ora bakal njireng yuda. Aku ngerti kuwi. Sing tak karepke piye? Kuwi ranjuk mur mandeg tekan semene tok gegayuhane awak dhewe. Ora bisa menehi dina tembe kang apik marang ana, kok panggah nurun wong tuane. Halimah legek, atine bali sinuwing-suwing, rempelane melu njarem. Kebangetan, teko kebangetan temen. Anak wedok sitok didam-damno bisa dadi wong gedhe jebul mung semono dayane, gogrok tengah dalan. Kebangetan, sapa sing kebangetan? Ana apa dheweke minangka wong tuwa? Rumangsane minangka wong tuwa Sunyata apadine Halimah wis ora kurang-kurang anggone tansah nuntun marang ana. Semono uga bab anggone pacaran karo Markus. Wong tuwa loro kuwi kayane juweh banget. Criwis paribasan lambe satumang kari samerang. Bola bali Sunyata apadine ibune ngomentari anggone padha pacaran. An, bapak orang larang kue pacaran, nanging kudu nggo dampak sing positif. Pasinaonmu kudu luwih bersemangat, prestasimu kudu nanjak. Kuwi lagi pacaran sing tenan. Tembung-tembung kuwi mesti kawetu saka tutuke wong tuwa sakloron kuwi. Yen manoni ana gayeng-gayengan karo Markus sing guru SMP ing kutane. Dene wong tuane tembung-tembung kuwi sengaja dirungokke karo Markus ing pangangkah. Yen ana salah siji sing lali, sijine banjur nyelengake. Malah luwih saka iku, tuwa pangarep-arep saka wong tuane ana. Mbok iya, Markus tansah menehi semangat sinau kang makantar-kantar marang ana. Ora, apa kang dadi gegayuhane wong tuane ndadekake ana sawijining dokter bisa kasembadan. Sunyata apadene Halimah duwe keyakinan mantep yen Markus mesti bisa nuntun lan menehi semangat marang ana. Dideleng saka jinem lan kaleme kuwi. Manungsa pancen bisa ngrencana, nanging Purbawasesa ora ana astane Gusti Kang Maha Kuwasa. Najan kepiye wae nyatane saiki wis cetha, ana meteng. Najan durung ketara nanging wis positif. Wulanane telat 2 sasi. Yen diumbar mundhak dadi rak mundhak jembling. Kemangka yen konangan dening sekolahan, ana mesti ditokake. Rak ngisin-ngisini, mula sadurunge ditokake luwih becik njaluk metu. Kuwi rencanane Sunyata apadine ibune Halimah. Wong loro kuwi mandeng ana sing mari kelu konjan bantalah. Lungguhe kawit mau anteng ora obah, mung driji sikile sing obah-obah. Lah, Markus wis kok wenehi ngertian. Ibune takon, sampun malah mengke dalu badhe mligi kalian bapakipun, turune badhe ngresiki kula. Wong tuane sakloron mantuk-mantuk, pancen kena dipastekake yen Markus ora bakal ninggal tanggung jawab. Wong sing ora seneng beres, wani mlayu, apa? Endah. Oh, Sida protol ora dadi guru sakwase urip, najan guru bayarane mung saithik. Ning yen dipritil mesti gelo, soale nyambut gawe penak. Ana ademan, ora tau kepanasan. Yen bar dinas iso langsung nyambi liyane. Ana dhewe wis mantep kepengin dadi bojone guru, mantep dadi bojone Markus. Rasane ora bisa pisah karo Markus wis suwe. Merga Markus yen ana sekolahan diulang gurune. Ana ora nglebokake ceramah gurune. Saipit wae ora ana sing mlebu.
Rasane saya bosen sekolah, ora kerasan sekolah. Ora kerasan sekolah yen ana cerkak Markus. Apa maneh bareng ana wis ngerti rasane apa kang sinebut swarga donya. Saya adoh karo sing jenenge sekolah. Saya wegah mikir gelem mong yen bayangke Markus. Kadang-kadang pituture bapak lan ibune mampir sedelok ing uteke. Pitutur sing tansah menehi semangat. Tembene kepengin ana dadi dokter, nanging mampir mung sedilut. Kepindho dening ceritane Markus sing tansah ngebagi ati lan jiwane. Banjur pituture bapak lan ibune dibantah dheweke. Ora dadi dokter gak pateken, gak dadi dokter ya iso mangan, gak dokter dhewe sing iso numpak roda papat. Ya wis kono ndang memburi, ndang salen, ki ndang mangan, perintahe Halimah. Bapak kalian ibu mboten duka, keprungu pitakoni ana. Wong tuane mandeng tajem. Kowe njaluk didukani? Iya, keprungu suarane Sunyata sereng. Ana banjur dongklok gak wani obah. Barang wis kasep ora perlu diketuni, ora ana gunane. Sing penting kowe iso ngaji pengalaman iki. Ana ayem atine seneng, banjur pamit menyang mburi. Nang salin terus maem, kari wong tuwa loro kuwi ana lungguhan kursi ruang tamu. Jenengan ki piye ta Pak? Bocah salah kok ora ana hukuman babar pisan. Mundhek dadi umpaan bocahe. Paidone Halimah, dheweke ora setuju karo sikape sing lanang sing empuk kuwi. Hukuman? Apa? Hukuman sing cocok karo Ana. Yen ora diukum ya diseneni ta Pak. Dedine kita ki ketok ora setuju karo tumindake sing akhire ngegalke gegayuhan sing wis suwe kita idam-idam. Sunyata mengguyu, nyepelekke usulane sing wedok, banjur keprojol guneme. Emo Bu, aku mau ngukum, uga mau sengen. Karo-karone mujudake tumindak sing mubazir. Tarah barang wis kebacot arep diapake. Liyane kuwi kita kudu ndeleng cita iki dhewe. Ijab larane ati, yen jroning kita sengen, njur ana jeplak kacang mangsa ninggala lanjaran. Ah, kita ora ngerti lelakon kita dhisik kuwi, Pak. Kuwi rak kira-kiramu. Kita rak urip ing lingkungan kene wiwit cilik. Wiwit cilik temeka ana lair lan nganti ana umur 17 tahun iki. Sapa ngerti anak entuk informasi ngenani kita biyen. Halimah tenger-tenger benerake tembung lan padune sing lanang. Banjur gumawan kedadian 18 tahun kepungkur. Kalane dheweke lan Sunyata isih ana SMA. Kalane dheweke lan Sunyata padha nglaju bebarengan abonemen sepur trutuk. Saat-saat kang endah, kaya-kaya donya iki mung dheweke wong loro, dheweke lan Sunyata. Nuli wong loro padha prasetya ing janji, nedya mangun bebrayan agung. Wong loro saya keket, saya rapet, ora ketemu sak menit rasane kaya sewindu, ora ketemu sedina rasane kaya sahabat. Ing sawijining dina Sunyata dolan nggone Halimah. Tukui kahanan omahe Halimah sepi. Wong tuwane sakloron padha nyumbang ing omahe wong duwe gawe. Kesempatan emas, ngono batine Sunyata. Banjur ngeraki Halimah, dirayu lan ana kahanan awan randang kuwi. Prawane Halimah hasil diunduh Sunyata. Kedadian ngono ora pisan pindho, ping 3, ping 4, 5, 6, 7 lan akhire ora kober ngitung. Teka ana mboseni malah swalike. Ngalani Sunyata lan Halimah kaya dene wong kecanduan, tansah golek kalodangan kanggo baleni tumindak ngono maneh. Lan bebrayan agung kuwi kalaksonan. Nanging nggawa korban sekolahe pedhot, ora ngatongi ijazah nanging duwe ijabsah. Marai dhisik yen jenengan tek Pak. Piwale Halimah sing diwelehke nyengir. Diwarahono kae nek niate ora pengin rak ya ora sida. Dasar wis padha-padha tek aku dienggo tiban. Sunyata ta genti melehake. Lah, witikno arep omah ya wis kok piting. Ala dipitingno kae nek emoh ya ora sida. Halimah ngruwas pupune sing lanang. Wis biasa, malah krasa lara. Beda karo 18 tahun kepungkur, angger disiwit ngono kuwi kok nggawa rasa dhewe. Rasane kudu disiwiti terus, nanging yen saiki disiwiti pisan kok kapok. Kadar ngono wae kok ya nurun ta Pak. Mula aku mau sangen awak dhewe dhisik rak ya ngono.
Nanging yen kita sing tua-tua iki besok nek ngwati-wati tak kira dudu penyakit sing nurun kok, Pak. Umpamane besok anak kuwi lo tekan SMA protol gara-gara ngisi. Aja nganti kaya aku lan Ana sekolah. Alah kok adoh men bujang kamu. Mikir nasibe Ana durung rampung kok dadak tekan putu barang. Kuwi isih urip. Pamunggale Sunyata gampang dipikir karo mlaku yen kita. Pak, umpamane njajal dipijetno dhisik ngono piye? Aja iso-iso engko salah kedaden, niate gelem nemplek ya ben nemplek. Karo maneh ngono kuwi rak tumindak dosa. Karepku yen bisa gogrok anak ra bisa terus sekolah. Ngono maneh bayine gogrok ndara galang maneh. Bocah saiki tek paling apik ya dirapikke kuwi. Wong loro kuwi njur meneng. Pancen dalang sing paling apik ana kudu ndang cepet resmian. Najan mengko tangga-tangga padha ngrasani kacang mangsa ninggala lanjaran, ya kudu ditampa. Kuwi sawijining kenyataan. Karepe ya emoh minangka wong tuwa, lelorone wis budidaya ngetok cara lan tenaga supaya anake iso mujudake gegayuhane sing protol dhisik. Nanging gegayuhan dadi dokter kuwi ibarat rembulan kang keong-keong ing langit biru, angel ginayuh dening keluarga kuwi. Nanging kudu wong-wong kuwi ora ngrasani kacang mangsa ninggala lanjaran lho, Pak. Soale najan setapak nanging ra ana kemajuan sithik. Sunyata ora mudeng karo tembung sing diucapke Halimah. Kemajuan apa kuwi? Aku dhisik meteng jenengan ra isin ana SMA. Padha-padha isih SMA-ne. Nanging yen ana kok ora ana SMA. Marko sing wis guru SMP. Tegese awake dhewe ora usah golekake gawean sing jaman saiki angele ra genah. Sunyata mantuk-mantuk. Mestine ana ora tapo kaya awake dhewe dhisik ya, Bu. Ono luwih terjamin ketimbang awake dhewe dhisik. Halimah mesem kelingan nalika jaman manten anyar bengen. Dene wong tuane terus wae dipisah, dibagi omalan kampung. Kari ngenggoni sandang pangani dimodali sawah sak hektar dikon garap. Nalika semono Halimah ora duwe dhuwit babar pisan. Kamangka butuh medangi Sunyata. Yen ora wedangan sirahe ngelu. Ora kuat mergawe, arep jaluk wong tuwa ora wani. Arep nembung utang bola-bali utang ora nyaur. Halimah ewoh, Sunyata angloh. Untung ora suwe. Halimah nemu sawijining bab kelingan dhuwit atusan 8 sing kanggo ganjel saka 8. Banjur dikandhakake Sunyata. Sunyata dhewe seneng bareng kalingan kuwi. Najene dijipuk klebu ora ilok, nanging gandeng kahanan sing ora ilok dadi ilok. Nimbang awak lemes lan ngeluh, luwih becik dhuwit sing ora kanggo kuwi digunakake kanggo bensini awake ben kena dinggo nyambut gawe. Lan sidone dhuwit kuwi dijikuk. Sunyata sing jugel sakane karo linggis, Halimah sing nyutil. Kuwi lakone Sunyata lan Halimah sing paling ngaras. Nanging wong loro kuwi duwe keyakinan isake wong-wong sing luwih ngeres lan langsa maneh lelakonane. Bengine wis teka, langite resik biru, rembulan moblong-moblong mesem. Resmi baweran jagat, dasar wayah Tenggereng. Ing kono kene rame bocah-bocah padha jagongan, padha dolanan, lan uga ana sing padha tetembungan. Halimah wis cepak-cepak nyepaki jalan pisang sing bengi iki bakal ngrampungake perkara. Susu coklat 2 gelas kapingan wis cemawis ing dhuwur nampan. Bolu kukus oleh gawe ana wis siap ditokno. Ketan, marneng, kriping wis didawahi ning gone piring. Kari ngetokake. Sinambi ngenteni jalan pisan. Sunyata ngkepi gudang garam kretek senengane. Aja diuduri terus ta, Pak. Engko yen kari sithik rak ya saru. Nyugoi rokok jalan pisan kok ming kari 5 ler. Aloke Halimah kuwatir yen rokok kuwi sadurung entek sadurunge calon pisan teko. Soale dideleng oleh ngrokok Sunyata kok peng-pengan. Entek guwak jupuk maneh. Ora kanggo leren blas. Mau oleh ngarep mrene jam pira takan? Sunyata takon marang anake wadon. Boten jam-jaman kok, Pak. Nggih dalu niki. Turene ajeng ngriki.
sing entuk wangsulan mantuk-mantuk. Menawi wae ngenteni sangate lo petong kanthi mremet. Halimah nyambungi. Suasana anteng ora ana sing caturan. Sunyata isih kebal-kebul sauntara ing adoh kena keprungu swarane bocah-bocah sing padha nglakokake lelagon jamuran. Bengine mrambat dienteni sak jam 2 jam calon besan lan mantu durung ana ketok. Wong sak omah saya goreh. Oleh lungguh senyata diegas egose pokonge nganti pegel bangkeane nganti panas pokonge sing ora kalah gorehane ana. Bola bali bocah wadon ayu kuwi ingak-ingok lawang ngawasi njaba. Ketong bali desa ditabuhi kaping 10. Wong sak omah wis padha angkluh. Calon besan lan mantu sing dienteni durung ketok irunge. Ana sing rumangsa diapusi kepengin nang omahe Markus ing bengi kuwi uga kepengin ngunek-mekake Markus nganti pedhes nanging dipenggak dingi wong tuane. Dikon sabar sauntara, jarine wong sabar bakal subur. Akhire diputusake penungguan calon besan lan mantu ditutup. Senajan ora nutup kemungkinan umpamane bengi yen calon besan lan mantu tetep ditampa susya 4 gelas kuping njur dideleng wong sak omah ketimbang diumbal sesuk mambu. Nek liyane disempen sesuk kena kanggo nyamikan. Lawang ditutup. Wong telu seisine omah njur padha mapan kamare dhewe-dhewe. Sing loro runtung-runtung mlebu kamar tengah, sing siji kamar ngarep. Nalika Sunyata lagi arep ngletak kedadian atine nratap. Teko ora kepen nak rasane. Ana rasa was-was. Pikirane mung tumuju marang calon mantu Markus, nanging awake tetep digletake. Nratape ati yen diayem-ayem. Kakean mikir Markus sing diantuk-antuk dadak ora teko. Ono kepengin angene. Nanging jroning gletak wewayangane Markus tansah kematon-katon. Suwe-suwe saya cetha ngelela. Pikirane tuwane njur tekan sing ora-ora. Mbok menawa anak gandeng ceneng karo ora tekani ing bengi kang wis dijanjekake kuwi. Rasa ora kepenak ing ati kuwi nggo sikape Sunyata bangkir lan anggone ngletak. Alon-alon mudhun saka ranjange. Halimah sing merem nanging durung turu. Krasa yen sing lanang mudhun. Arep nyang endi ta, Pak? Takone karo nglelake mripat. Metu delok rasane awak kok sumuk. Sarane goroh. Nalika lagi nginebake lawang ngarep, Sunyata kaget. Teko ana wong mlayu-mlayu nyang ratan ngarep omahe. Ngidul parane Sunyata nututi. "He Kang, mandeg jajal." Bunguwuhe karo nggudak wong kerubutan sarong sing diaba meneng. Ngenteni bareng wis cedhak, Sunyata bisa meruhi yen wong kuwi Kang Rama. "Ana apa ta Kang, kok sajake penting banget? Napa jenengan dereng mireng ta Pak? Yang sadusun mriki mpun do ngertos sedaya," saurane Kang Rama. "Mosok ta? Kadingaren aku durung ngerti dhewe. Marai aku iki mau ora metu-metu." Kang Rama manggut-manggut. "Mesake kok Pak? Pak Markus niki wau disadang teng kelurahan. Kabare ture demeni Yutarmi bakul getuk pojokan niku. Kena kebasa kok Pak, ketangkep hansip niku. Menawi nggih pun diatur, nggih kepenak Yutarmi rondo entuk Joko Tring." Kang Rama lenga-lenga. Jebul kanca-kancane wis padha mlayu dhisik, kepengin ngerti lakune sidang ing bengi kuwi. Sunyata meh ambruk krungu kabar kuwi. Tujune ing sandinge ana wis asem, dheweke banjur srenden wit kuwi. "Nggak Pak, menawi badhe nderek ningali," pangajake Kang Rama. Sunyata batine misuh, dheweke mung deleng-deleng. Kang Rama ngemprang nututi kancane. Sunyata isih lenger-lenger senden wit asem. Mikire kepiye polahe ana yen krungu gluduk kuwi. Ah ruwet ngeri. Yen ngono kuwi jenenge ora mung kacang mangsa ninggala lanjaran, nanging kacang golekake lanjaran. Njur sapa sing gelem yen ngerti ana wis meteng. Bumi sing dibidak rasane saya mubeng seser. Rampung. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit sedaya kekirangan salah kalepatan anggen kula ngaturaken cariyos punika. Matur suwun.